lat langening kalang nyewang naglar pantamuncar dina nerek kekonang surem sorote tanpa dang nalika samono sampun bidal saking Bono Keling Raden Wisamuka ngajab ngupadi wonten pundi pernahing Sang Arjuna bawaning muda punggung datan metang kanthi jangkep esti ning manahmu ngarsa lunasi dhateng Sang Arjuna mulat kesemaling ayu Dewi Dori Silawati giya nusul dhateng lampahipun ingkang putra datan kantun kageraken tepi ana Patih Sindulaga perak ginawi adoh ginawi perak siniget mena ganti kanggo capo ing mangke datan kadhi Sang Hyara Papana kawan ingkang nderekaken dhateng Sang Arjuna sumire saking papan gyara tengok amung hanggung gegojegan pengajap anglipur dhateng duh kitaning Sang Pamadya mila datan mokalamun to kapireng suarang ning Lurah Petruk anyekar dandang gula barang miring memanise sarkara winardi nenggih wau Kyai Badranaya ngulari anak jroning driyatu mlawon ngiwanangan kadulu sepi tumenga ngawang-awang yen tumungkul samohon asta kalih sarakatan gedruk pansarwi'a tudang tuding mangkono aucapira sawetawis Ki Lurah Petruk nggih nyorengeng-rengeng ing mangke dupi sampun wunina dhateng Kengraka Ki Lurah Nalagaring dalah Ki Lurah Bagong Cigra lan lumampah Ki Lurah Surajenggala Thank you.
Alhamdulillah. Selamat. Ya kaya ngene iki abot-abote nderek ndoro. Ya kala mangsane ya kepenak. Kala mangsane ya sok ora kepenak. Ya wong pancen isin-isin ing donya iki mung werna loro. Padang karo penteng, bungah karo susah, kepenak karo ora kepenak. Yen pinuju kepenak ora kaya Petruk. Coba mangkat dipethuk teko ngenggon wis dicepaki hotel. Oh. Mangan apa kesenengane dituruti. Ayam goreng. Wis diokahi timune ora wis. Nggo ngilangi bludrek. Wah, aku anggere nonton oleh mangan Kang Garing karo Bagong, seneng aku. Ayo ning paprangan to. Ning paprangan iki ketoke lawe sepele ning dadi lan mirasane. Nganti sigamu isih, Truk? Isih. Aku keturahan lawuh iki lho. Nyoh, tak kekke ayo ngwitekno piye endi sing ana. Sedulur iki kudu pinikir. Wah, jan. Ning rumangsaku ora kaya Kang Garing, kecaket karo Ndara. Nyatane kancane padha ngasuh Garing timbali, jak lunga. Sajake mathuke lagi karo Garing. Ya watak Garing. Terus nawake suling. Arep dienggo apa? Itu, Pak. Iki marumangsaku iki ngrungokke dandang gula barang miring ngari arep rampung kok nganggo au ya ora apa-apa witekno kala mangsane ya sok nganggo kleru waton mung kleru swara ora kleru bojo perkara rampung rebo pamit mulih jemuah ya sakarepe wong kuwi resiko ditanggung sendiri kok. Ora apa-apa, wong pancen wong nyambut gawe iki yen ora ketuju karo karepe iki sok marake kendhu. Mula ya matur nuwun dene nyuwarake nyang penyuwunku kok ya iso becik, ora dibedak-bedakake nadyan batine iki pancene wis ora pati seneng. Ayo kuwi ya coba. Nek to, Pak. Nek keturutan karep iki nyambut gawe kaya diuja. Tenan rumangsa wis ra dirasa kesel. Coba piye ketuju karepe to. Marga partnere iki ana. Ning beda nek nyambut gawe kok sajak ora ana sing disawang-sawang iki ya. Nyambut gawe ya mung niat ingsun ngupaya buga. Ning beda karo yen pinuju ana partnere. Piye? Yang pancen pelok ki enak kok coba. Dijenang enak. Ning wong peloke wong kene iki ya mung pelem keyong dadi ya mung. Cilik-cilik. Beda karo pelem-peleme wong endi-endi. Pelem golek. Ya wong panjen ning ya alhamdulillah sepisan maneh. Dene kanca-kancaku wis padha srigak-srigak, padha waras-waras. Nadyantono sing watuk diampet. Nganti wetenge mlendung. Ayo wong kepriye to nek ngene iki watuke dibaleni kok piye coba. Ayo pancen iki jenenge ajar tertib ngono. Sekabehing menungsa ki ngluripe tertib bakal kinalisake saka ing pangrencana. Tertib ing reh apa wae. Lho. Tertib nyambut gawe. Tertib menyang bangsa catetan-catetan. Tertib bangsa nyang jam-jaman. Tertib marang bab kulawarga. Tertib tenan yen wong kene-kene iki pancen. Wis tenan. Marga padha netepi prasetya hantiga sak petarangan. Janji ana siji sing ora tertib ngrusakake marang kulawarga pirang-pirang iki. Lho kuwi. Mula ya ora usah dadak dikomando tertib kabeh wong kene iki.
Oh, sajake kleru, ora sah dikandani sak nggon ngono. So nek mulih dikandani, tumindakmu mau kleru. Dadi yen ana tabuhan salah ki ora perlu dadak dilokke sak nggon. Ora dilokke kono wis rekoso atine kok. Saya nek ngelok karo tudang-tuding karo ndang. Oh, piye? Ci. Abang tangane dejilimo iki le nyuwara loro. Lho malah kleru. Serasa dilokke nek nang omah wis dikandani. Kemos temene kleru. Lho ngono. Kuwi jenenge njaga ing reh kasusilan. Wong pancen nggon seni iki nggon susila kok. Samubarang apa wae nggon susila seni kuwi. Yen gelem nganggoni sing tenanan. Buktine apa? Yen piyayi putri sing jenenge pesinden lenggahe ya timpuh. Lho. Timpuh tertib. Ora tau kok melongo ora tau. Coba mesti tertib lenggahe timpuh tajem. Yen sinden ya nek nyuwara ya madepe ya lurus. Lurus. Ora malang tumuleh, ora gagas kaya iki. Aku gagas nyambut gaweku ben apik. Apik ing panyambut gaweku besok bakal ditimbali wong meneh. Ing kono bisa tuwuh rezekine kanthi sempu. Lur. Kuwi beda karo sing usil wae. Nah, iki. Sakjroning nyambut gawe kuwi kudu anteng tajem. Jumbuhna karo nalika jaman durung macak nyambut gawe. Wah, jan kaya betet 1000. Bare nyambut gawe kok terus atine entek lho kuwi iki. Ayo wong bola-bali wong pancen partner iki ora enek dadi kuwi. Mongko partner kuwi ora nyambut gawe nggon kalangan kesenian. Nah wis kejo iki. Piye iki? Coba mung wong siji sing manur wong loro jarene ya ta coba. Ayo contoh jamu ta coba. Iya. Oh alah ngger mbok serasa rebutan. Lumayan. Wis to. Pasrahna marang panguwasane Gusti Allah. Wis mesti bakal tenan kuwi. Wis nyatane ya kaya ngono kae kok. Sing kakung ya ngono, sing kakung lenggahe ya sila kabeh, anteng-anteng kabeh. Lho. Ora ketang ana sing nganteng kebacut turu. Rumangsa sampak ora nggo siter liyer-liyer. Ayo wong piye wong sak liyane nyambut gawe dadi niaga ki ya ana njaba ki sambene ya akeh. Dadi ngasone iki nek menuju nang kene iki. Ya ngantuk ya kena wong ngantuki sandangane mripat ning ngerti ya nyang wanci. Ayo aja dipetung saiki coba upamane ditimbali wong duwe gawe. Mongko sing nimbali iki dijangka 2 wulan sadurunge kuwi apes-apese. Dijangka sok aku arep ngaturi kae karo komplit sak kerawitane. Wah, gaweke panggung tratak nrenteng, lampune padhang. Oh. Wis apa sing dadi pemundhute dituruti. Mongko ning ngentekke beya ki ya ora sithik. Lah kok didoli ngantuk, kira ya mesake to. Coba tur cedak lampu, wah kesorot ngantuk. Nek ora ngilirno rada ora pati apa-apa. Bareng ngantuk ngowos, wah. Gugahe tangi. Wah, lak apa to keblabaran malah. Oh. Ayo wong pancen nggon seni iki ngene iki kok. Seni iki olah rasa, tinimbangane aku ngudha rasa sing tanpa ana gunane. Mongko nyatane wektu iki lagi nderek Ndara Janaka, mongko Ndara Janaka lagi nandhang prihatin. Aku ngerti prihatining Ndara sabab menggalihake sedaning sawarga Ndara Abimanyu ingkang gugur dadi kusumaning bangsa. Kaya sapa wonge to sing ora gruwah penggalihe wong jenenge anak. Mula ya ngene iki kok. Tuwuhing katresnan ki kudu sing kanggonan kudu gelem dadi baturing katresnan. Panjen wis dijarak. Maune mung wong loro, jagongan sik. Tepungan. Benan sinten, Dik? Kula Bambang. Panjenengan sinten? Kula anu Nikmat. Oh, wong wedok jenenge Nikmat. Nikmate nggon ngendi aku iki mung ngarep. Yai putri jenenge Nikmat. Monggo pinarak, Dik. Wih nggih, Mbak. Wis, boncengan pit.
Pit wae rasa dhuwur-dhuwur. Wit wong loro. Ya pancen jenenge iki lagi ke Taman Karonsih dadi gonjang wajah ya ora krasa kesel. Mbak manggondelan lho, Mbak mengke dalane ngrunjal. Wis. Maune gondelan persedel sik. Saya munggah. Terus ngekep weteng. Kaya ngopo legane ngati. Lho, kuwi tak tepake awakku dhewe. Awakku nepake sapa-sapa. Coba to. Anggere wis kepanduke sih ngono kuwi lah wis ora metung kidan gremes iki dalane elek. Ngepit bengi tanpa lampu ya wis nekat. Ya wong pancen piye? Buwing katresnan tur seniwati dadi kerep kanggo bengi mulihe jam 3 bengi kuwi nek uyon-uyon. Mula ya terus aku kudu tansah momong. Lah suwe-suwe dadi kulino terus padha sumpah-sumpahan. Ning isor wit Kamboja. Linggih nang dhuwur kijing. Coba. Mbak. Dengan ini kami menyatakan cinta saya kepada Mbak. Dunia ini tidak ada manusia putri yang indahnya seperti Mbak Nikmat. Maka dari itu Mbak, biar disaksikan kijing dan pohon Kamboja ini dan orang-orang bersih itu. Mulai hari ini cinta saya tidak akan saya bagi kepada siapa-siapa. Melulu Mbak Nikmat sendiri. Insya Allah. Terus Mbak Nikmat mangsuli. Dek, Bambang Petro. Demikianlah adanya. Hanya kami mohon kepada Dek Bambang. Seberapa kemampuan kami akan meladeni kalian. Dek Bambang Petro. Ayo wong dhisik iki lulusan SD ora entuk biji apik. Maka dari itu sekonyong-konyong cinta saya hanya kami kasih sama Dik Bambang. Saksikanlah hai bumi dan langit. Seksenono aku ora bakal ngadeni priya yen ora Dik Bambang Petro. Semono aku Mbak Nikmat. Ora bakal aku ngiwa, lan ora bakal aku nengen. Aku tetep ana tengah. Ngladeni karo sliramu, Mbak. Wis wase tembus sing apik-apik iki ditokke kabeh. Sumpah sekathing sumpah ditokke jaman iki temu pisanan. Nah, gue capo bareng wiwit ndi anak siji. Mongko ilah-ilaning para kuna kudu ngenteni 40 dina kuwi apes-apese. Gek kepiye lelakonku jroning 40 dina iki njero. Kepiye kahananku iki? Cipaimin kuwi mang. Ya sida ngompreng. Nadyan miturut tataning agama pancene ora kena. Ora kena kuwi. Wah tenan jinah kuwi. Tenan. Terkutuk hidupnya. Kalau ada orang yang berjinah sama orang lain. Wis kudu gatekno tenan. Sok munduh wae pakarti. Kesenengan ki yen diuja, ora bakal ning ngrampungi. Ngrampungake kesenengan kudu dikendhaleni dening rasa panarima. Oh iya 40 dina nyat ingsun mung napake karo anak putu. Anakku sok ben gedhe dadi wong apik. Wis dikuwat-kuwatke kuwi yen kuat. Ning tak akoni aku dhewe ora kuat. Tundane iseng-iseng. Iseng-iseng kok sajak nyamleng lah sesuk malah lali Purwaduk Sina. Ning aku ya menang. Marga ana wong. Ning aku ya menang. Marga ana wong duwe pangendika disanepake wong mangan. Lho. Tinimbang mung mangan sego pariwulu tok, ya kalau mangsane sok mangan sego diwul. Mula mangan wong sing sikile jegabul awu ya ora apa-apa. Aja guyu wong lewek nglakoni kok dadak.
Angger suwe ora kepethuk ki jarane ketok ayu kok piye. Ya kuwi menungso lanang kaya ngono kuwi. Ning ya ora angger menungso lanang tumindak kaya ngono kabeh iki mung ana pakartine lan ana karepe dhewe. Tak baleni kudu gelem dadi baturing katresnan. Nyatane anak-anak lah dadi baturing anak. Ya ora kena sambat. Ora kena ngresul wong panjenengan kuwi wae katresnan kok. Ya kudu diopeni. Wedine lah aku nggumun ing ngatasé ngopeni anak ki ya rekoso kok wedine kok ya ora kapok-kapok. Brubul wae nggumun. Lah bareng anakku sing angka 3 iki aku rada krasa iki nampa marang hukum karmaning Gusti Allah. Tenan. Air ceprot kok sajak wis ora wutuh ya jabang bayi, Mas. Iki nek ora waras awak tuwa. Kudu budidaya iki. Lah wong piye to wong jenenge anak kok ora dirai. Raine wis dientekke yang ngene wong liya. Anake dhewe ora komanan rai. Cobi Mbak nyuwun tulung, Mbak. Wah, waranggana wonten 3 kangge nglipur kangge kula nderek ndara. Neno. Kula nyuwun ingkang sisih wetan piyambak. Mbak Sri Muryati. Made in Methuk Boyolali. Monggo. Ngojong nyeni. Ayo karo pilek. Saya diapik-apikke. Apik-apike ben cepak jodone. Ngono. Iramane sing giyak, senggane sing sayuk, sajak sing berak-berak. Mangewu lan por nama sayuk rukun sadyane aja alila kawe kadang ranjang nyambut gawe kadang kayu buta tubuh dirahayu lawan ora jangan buta putih mate kajet cara bocor ya
Petruk. Tetembangan ora ngon wayah. Ngerti yen darane susah. Ewadene kok malah rengeng-rengeng dasare sing direngengke iki malah seneng aku dadi tertarik awakku. Ninggalake kokoh. Gilang-gilang kuwandaning kacang dawa. Bribin merepeki marang kang lagi rengeng-rengeng. Buler kambang. Aku ora bakal kalah karo Petruk. Jomplangke kendange metaraman ning nggon palaran. Mbak Mikut. Mangga. Sing sayo sapa iki saka senenge nyang palaran nyenggaki karo tangane ngapik tegesan mawane tiba ning sarung pas tengah ora krasa aja nibani sejatine gareng ora geragap-geragap sarung bolong blong terus mengisor punang mawa
Ya wong pancen jenenge wong emat ki tenan. Wis ta jenenge emat ki mbok ya lara dadi emat. Ayo wong emat. Wis lamun ta geni ya tetep emat. Marga saka larane ketindihan rasa emat mau. Ki mau alaran. Suarane Mbak Migut. Arep nostalgia. Langsung jumenglung ora nyono ketemu karo Kang Garing karo Bagong. Nglumpuk ana kene. Wah, iya Le. Aku ya sawetara ngenteni kowe kok, Druk. Aku ya ngenteni kowe kok, Kam. Kowe mau ngaturke apa, Gong? Lesung jumenglung, lek menyekel lalu rada keseron. Oh iya, coba. Seru nggon menyekel lalu lah. Kancane ora krungu iramamu. Ya ora apa ya kalau mangsane iki ya sok nganggo beda menungsa ki ora nek sing sampurna. Aja to kowe karo aku ki sepira kawruhe to, Kang. Tenan. Sing wong pinter gegedhuk sama laduk ngalam donya ki ya nganggo luput. Dadi menungsa ki nek wis ora duwe luput padha karo mala ikat. Lak ngono to. Nah iya. Kuwi dadi sandangane wong urip. Ora perlu tak dirasa. Iya. Pancen aku dhewe ki ya seneng karo kowe kok, Gong. Olehmu ora laranan aten. Olehmu sregep, olehmu mantep, nganti tuwuh prastiamu, pecah gesang nderek Ndara Janaka. Ngono ki njur titen sing tok omongi ngono kuwi. Hayo kuwi tok Kang witekno wong aku wis entuk gawean ajeg ki arep ngopo tok, Kang. Aku ki ora bakal ngerangsang-ngerangsang kowe ndak malah ora becik dadine hayo awet to kumpul para waris. Wah, Druk, piye? Aku ngarep takon karo kowe. Yen olehmu nembang mau kepireng Ndara apa ora ndadekake dukaning Ndara? Sebabe apa? Kowe ngerti dhewe Ndara lagi sungkawa penggalihe. Ora kersa dar, ora kersa ngunjuk. Mung ngeleng meneng sarwa kodheng. Nanging ketok oleh penggaliane buteng ketitik amung jenggureng. Iya. Lah kowe ngerti dhewe to, Reng? Ndara susah sabab mrihatinake guguring Ndara Abimanyu. Lah iya. Tumraping Petruk aku nembang ngene iki ora bakal luput sabab wong kuwi satundha sabilik-bilik duwe kewajiban dhewe-dhewe. Sing prajurit kewajibane nyirnakake mungsuh kanthi manggul senjata. Sing kaum tani kewajibane ngolah marang tetanen. Sing Narapraja kewajibane mranata marang wewatoning praja. Nindakake apa dadi kewajibane. Sing seniman semono uga jroning paprangan ya dibutuhke seniman. Nadyan seniman ora nyekel gaman. Nadyan seniman ora manggul gaman. Nanging gamaning seniman mung kajaba dimunung ana nggon senine mau. Ya ana gunane lho, ana paedahe lho, Ran. Panane leren oleh perang mongko awake kesel. Wong sing wis seneng menyang seni kesele mau kena ditambani dening senine awake dhewe. Kanggo nglipur
marang para prajurit kang padha mangun yuda. Ing kono yen wis kepanduk kesenengane, kuwi tuwuh kekuatane bisa maju nyang palagan meneh lho rak. Ya ana gunane to seniman iki. Wah iya. Mula ora mokal. Kalanganing prajurit kuwi ya ana pakumpulan seniman. Khususnya seniman Jawa ki ana. Seniman nasional ya ana. Wah iya. Iya Kang aku ya dhisik ya ngrasake dadi kulawarga kono Kang. Iya. Ning bareng kesuwene ora diangkat-angkat, wah mongko aku selak kangen karo kancak-kancakku. Mengso aku nyuwun pamit metu. Ya sak karepmu ora ana tetalenan apa-apa kok. Nyambut gawe iki nek kira-kira seneng ya angkat. Ora seneng momong rasane. Ning jroning kowe ora seneng kudu eling nyang kewajiban lamun kowe kuwi duwe kulawarga. Nek nuruti atimu sing ora seneng, ora eling kulawarga, keserakat kulawargamu. Iya, Kang. Panen ngono kowe ora luput nembang-nembang ini ora luput. Kajaba ngapalke ping pindho ya. Kepengin bakal nglipur Ndara Janaka yen kelipur dening aturku. Wah, ya ngono ae ditutuke lek nembang-nembang. Iya. Ayo padha nembang-nembang wis rasa ndadak ngrangsang penglengahane sapa-sapa. Ngopeni pelenggahane dhewe-dhewe. Ya. Saiki tutukno oleh menembang, kowe wong tuwa tak wene pakurmatan luwih dhisik. Wah, coba le aku tintingno pelok. Kowe arep matur apa? Coba aku arep nyuwun lelagon mijil ning Cengkok Ketoprak. Mijil Cengkok Ketoprak. Wah iya le. Coba. Yen kowe arep nyuwun lelagon mijil Cengkok Ketoprak ben diaturke karo Mbak Tantinah sing saka Ceper, Kabupaten Klaten, Karesidenan Surakarta, Jawa Tengah. Iya le. Coba iramane rangkep apa selembar? Sepisanan selembar terus ping pindho rangkep pelok. Yo. Ora kena guling lho cakepane. Anu senggakane kudu eling-eling. Guling karo guling ke sapa? Ndak dikira mbrontak. Ha iya, wis ora guling wis jejeg kok saiki kan. Ya coba yo. Kados Gusti Eling, eling, sampun tengah Mangkono. ratri mangkono, pangintaneng kok nesu, Sang gorengan ati wolak-walik gosong. Kedua, nyenggake kok lalen. Kepengen mangan brutu kok, Kang. Brutu celeng. tarimana Eling,
iya bener. Mangkono Sing rata prihatin. Aku pengen kumpul karo kowe. Dadakan wae senggane kok. Abang ora legi diwas magang ora tadi. Wah, direwangi gawake tas ngoyo-yo kok sida ora dadi. Direwangi gelem numpokke pupur. Aduh, gelem goleke banyu. Gelem ngeroki. Gelem bergodhog. Aduh. Monggo. Kanugrahan lan orane diwawas saka kahanane. Yen kanugrahan, kahanane bakal ketok di sawang mata. Yen ora napa kanugrahan, nyambut gawe ya wis ora bakal temonjo apa-apa. Kowe iki ngrasani sapa pesindene mau lho. Kuwi jan kanugrahan tenan lho. Bondo swara coba bisa dadi omah jenggarang. Kowe nek weruh pagere kok kowe. Kaya sarean. Nganggo pelengkung ngene. Wah, ane ya wong seni to. Seni tur ngisor papringan. Lho, seni ngisor papringan. Lho, omahe kuwi lho. Omahe iki ngisor papringan. Drum kae. Tegele kuwi jan. Wus, sing jenenge tegel iki ora montra-montra tegel. Kaya gethuk. Malah mlenyek. Wis rasa dadak ngopeni werna-werna. Saiki kowe nembang genti. Aku coba arep nyuwun mijil ning Slendro. Wah, mijil Slendro. Mijil Slendro ning digarap kaya Santi Swaran. Nek Santi Swaran ki ora nganggo gender ora. Santi Swaran ki mung kendhang. Uripe ning kendhang. Jedor, tipung. Sing juara sapa, Kang? Coba aku arep njaluk tulung karo sing cilik kuwi Trinil, saiki tak parapi Trinil. Wiwit saiki tak parapi Trinil, tepuk tangan bagi Trinil. Bagi Trinil. Yo, tata-tata kendange sapa sing rumangsa duwe kewajiban kendang nyedak nyanggon mic. Lamun sira dumadi prajurit
Iki kanggo jagani yen pinuju ora ana gamelan. Oh. Anane mung kendang, kuwi mau iringane iki kendang, terus pipung, kendang gedhe, jedor, karo kemanak, karo keplok ning ora nyenggaki. Aku tiwas wis mangapi, Kang. Jane ngono ya, iku nek nganggo gending dawa iki neng. Nek arep nyenggaki nganggo hake ya neng. Apa Kang? Pelok larase. Ya nganggo kendang mau iya digarap santi suaran. Lagune coba kula nyuwun dipun paringana bawa napa niku pangkur maca pat pelok kalajengaken cucur biru. Wah, ya coba kaya ngapa? Ning hake ini to, Kang. Eneng lah genahe lek kuwi tata mlentrokke weteng ben rada seru sing hake. Iya. Cobi nyuwun tulung datenganipun Mbak Tantinah. Waturi bawa pangkur. Sinajar neng Wedatama mrehtan kembenganing pam buti Siwara kok iso hulem tur sajak lunyu dhisik mangane apa ya, Kang? Tajin. Tajin? Heeh. Karo putih andhok. Marake apik ya? Kira-kira. Pokoke anggere sing basa litrek-litrek iki mesti apik. Wah, malah gilani, Trok. Enggak. mangkana tyen tuwa wigat yen tan mikani rasa Kok nganggo tiringan gender, Kang? Kuwi mung dienggo water aja nganti kelangan ngeng. Ning jane ora nganggo gender, ora. Ya mung nganggo water-water aja nganti kelangan ngeng. Lha muni ngeng kok nganti muncrat. Enggak. yakti sepi asepole resepah samon Sing gender iki gawane sindene kok mulai iso pas tintingane. Iya. Bojone lek ngindar. Duk. Itu. Yo. samangsane pakumpulan gonyak ganyuk ngleling semi tutur piro tutur piro tuture waktar
Iki mau jenenge Santi Sumaran. Wah, nek ngono gamelan iki tinggo apa-apa kepenak. Wo, kepiye to? Tinggo ngembo-embo dangdut ya iso. Timbo ngembo-embo lagu mares ya iso. Lah iya. Garuda Pancasila iki nembango diringi Laras Lendro iso. Iya ta, Kang? Dikandani ya. Ning aku kepengin anu Kang, coba aku arep nyuwun jali-jali made in Betawi sing nyuwada Mbak Sri Metruk, Kang. Ya. Dewi Arimbi. Lho. Arimbi nek nyuwara gedhi ya. Gedhe iki kenane gedhe derajate luhur. Ayo, kowe gedhe karo cilik plendi? Cilik gedhe. Iya. Swara cilik engko nek nyuwarake Werkudara ya ora pati gandem. Ya jangan ngono Kang, kabeh iki swara iki kodrat, kuwi jenenge ya mengenai orang lain. Lho, aku ki ngandhake, swara ki nek cilik nggo nyuwara Ndara Werkudara mesti ora gandem. Aku ora nyalai sapa-sapa kok. Wis ayo coba. Jali-jali made in Betawi, Kang.
tresno